Kita satu taat kenatu ing saku pahormatan senoso wonten kalau dengan siapa nego putra tumante dering paripurno gadipun kantos busono keparang ati coro dibun lajengaken awit panjenengan dibun ingkang badhe atur sabdo tamu tamu itu hasana sampun rawuh wonten kalau dengan siapa nego pramilo ati coro kalajengaken ati coro mau itu tul hasana lan mangke kasun baru katu aibun ingkang badhe katurakan kudu wonten dengan sanipun Bapak Kiai Haji Agus Kamaluddin Sohib saking Balong Sumber Pondok Pesantren Nur Falah. Tempat-tempat kita ini pun sasono sasono dipun aturakan. Semoga Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Hadrotal muhtaramin wal mukarramin sagunging para alim, para ulama, para kiai, sesepuh, pinisepuh, hadirin hadirat ingkang sami rawuh. Khususipun dumateng sahibul bait sepindah monggo sareng-sareng ngaturake raos syukur kita dumateng Allah kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Ngantos siang punika kula njenengan tasih diparingi kesehatan, kesempatan, kesabaran. Alhamdulillah. Kaping kalihipun Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mendah malih kula ngertos bu njenengan niku serodo kok suwi men ra teko-teko wonge ngono to ya. Wis sebagian yo enek sing wis mulai nggih mboten. Engko tak critani, sementing selawat riyin nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, wong wis diparingi makam nggih mboten. Aku mau mrene kok ndelok sinomanis padha ngangkati piring kotor. Oh, berarti wis padha wareg. Wis padha ngombe es nggih mboten. Nah, niki asine kula ngaten lho, Bu. Niki Mbah Yai niku wonten acara teng sekarang bali. Karepe Mbah Yai niku bagi dirangkep. Tapi ternyata katan undangan akhirnya mboten saged rawuh. Wong kula asine mboten badhe mriki to, Bu. Wong kula nggih mboten angsal uleman ora ana undangan, nah kula ngisi manasik. Kula ngisi manasik haji ujung-ujung Mbah Yai telepon le, aku ora ngatasi nak tak rangkep karo mbalen. Sampeyan ndang rono, wis kula mendhek manasik kula serahne Mas kula. Kula langsung salin, langsung kopian, wis ora usah piye-piye langsung bodal mak wer. Kene kono yo banter 100 mlakune. Nyale bis nyata atas sih kabeh. Teko kene kok karek sak iki ya wis gak popo ngapunten engkang sak kathah-kathahipun. Wis alhamdulillah ngantene rong mlebu kamar balik nang nggih nggih pun monggo Mas. Wong kula eling-eling lalai sing ngendi yo ya aku jek ilang eling. Oh ternyata kertas kok sing niki nggih. Monggo monggo. Digendong ya Mas gak popo. Nggih nggih monggo monggo monggo. Alah ya Allah ya Karim. Nggih. Dadi sepindah kula ngaturake salam saking Mbah Yai Sohib, Mbak Lala nggih. Mboten saged rawuh kranten pancen wekdal ngoten niku. Kula kalih Mbah Yai niku jam 6:30 nembe dugi saking Cirebon. Bakdo niku Mbah Yai langsung teng Mojo Desa jam 7. Bakdo niku ngakatne ponakane. Bakdo niku paring manasik terus berangkat teng Sekaran. Kula sing terusno manasik, lah malah tengah dalan kula dibel diken mriki ken ngisi kersane enten sing badali. Dadi sepindah malih kusipun dumateng napa Bapak Sohibul Bait, Bapakmu sapa lan jenenge? Supono, Bapak Supono sekeluarga kalih Mbak Lala nggih nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Nggih alhamdulillah MC-ne yo ora mulih. Bisane kesuwen kiai ra teko-teko tak tinggal malah tak bari wae. Lah kula iki derek diaturne. Lho kok nak manggil aku kok wis bener jenengku. Suarane kaya kenal. Ternyata niki senior kula teng Pondok Al Haris Pak niki. Niki nggih kiai, nggih MC, nggih nyanyi nggih saged, mungkin cobi kan nyanyi. Mpun nyanyi dereng. Lho tenan to, gendhek nggih saged niki. Niki serba bisa niki, kiai nahan niki, yo MC yo iso. Cuma dhewe tanggapan MC karo tutur-tutur ijek akeh MC-ne. Allahumma sholli ala Muhammad.
Nggih, mugi-mugi jenengan sabar ngerantos rawuhe Mbah Yai napa badalanipun niku dipun catet dening Allah amal ingkang saleh nyababai jenengan dados mlebet swarga Allahumma amin. Kita dongaaken jenengan dugi mriki pun kula mboten dangu-dangu sak cekape mawon. Jenengan didugekake mriki dikondongani Mbak Lala kalih Mas Dian. Mas Dian dalem endi? Templokorejo nggih, pek nggo dhewe nggih. Jenengan nak ngincer Mbak Lala ya wis dangu. Pun nggih, alhamdulillah. Jenenge jodoh nggih niku nggih. Kita dongaake mugi-mugi Mas Dian kalih Mbak Laila niki dados keluarga sakinah mawadah warahmah nggih. Nyuwun sewu kula imut unen-unane wong biyen. Cobaane wong wedok sing paling berat niku ketika wong lanang ra duwe dhuwit Mbak Laila nggih. Mas Dian pun perdamel napa dereng? Sampun nggih. Nah, perdamel teng ndi? Tenggriya lho. Perdamel Tenggriya. Oh ngono. Pengacara nggih. Pengangguran pengacara. Mboten menapa lho, mboten menapa. Nyuwun sewu kadang-kadang wong ngene lho, cah lanang iki. Cah lanang kadang-kadang wis duwe senengan cah wedok, sing wedok ya seneng, keluargane seneng, tapi rong wani rabi krana rong duwe penggawean. Kedangon anggene pacaran. Niku kurang sae. Akeh contone wong sing rong duwe penggawean, penggaweane justru oleh nak wis wayah kok duwe bojo nggih mboten. Jokone ketok kering, mboten kadang rabi malah dadi sugih nggih mboten. Dadi kula remen nek cah lanang seneng budal. Insyaallah iya kunu fuqara ayuni mullah min fadli. Sapa wonge nikah krana Allah taala umpama fakir bakal disugihno kalih Gusti Allah. Mbak Laila nggih eling-eling nggih, cobane wong wedok terberat itu ketika sing lanang ora duwe duwe aja sampai enek cirine abang nggih, abang disayang kalau punya uang, kalau tidak punya uang abang ditendang aja sampai jenengan tetap sabar nerima bayarane piro Mas Dian tetap kudu diterima wong wedok sing sae niku wong sing riman. Aja nak wayah duwe senyume lebar tapi nak ora duwe merengut ae. Wis duwe anak ora duwe anake nangis njaluk susu. Bu, kelo anak nangis gaekno susu, gaweno dhewe kena apa kesel aku. Susu entek ya ora gelem ditukokno pas wayah ora duwe aja ngono. Duwe-duwe orang duwe-duwe tetep senyume podo ngono ndahwi bojomu. Mas Dian, mburu ngok apa aku? Mburu ngok? Ngomong apa iki? Allahumma shalli ala Muhammad. Lu estu nggih mboten? Kadang-kadang wong edo ngoten niku, nes wong lanang ra duwe-duwe sepelen aja sampe wis piro wae bayarane, piro sing dipanen sampean tetep sampean kudu nrimo. Wis, cobaane wong lanang sing paling berat niku nak is roh wong wedok ora kelamben. Paham maksudku Mas Dian? Ya penyakite wong lanang ya wong wedok iku sampean kok dilalah ning jaba pas mergawe roh wong wedok saiki sing roke iki bahane sak meter tok. Nggih mboten? Lah sampean roh ini cobaane terberat sampean niku kuwi. Iso setia kalih bojone napa mboten? Carane piye? Langsung mulai parani Mbak Laila tabrak. Insyaallah lho, saya estubu. Dadi jenengan nggih bangga Mbak Laila. Sampean dadi bojo saya Mas Dian niku termasuk salah satu ganjaran napa nyegahi Mas Dian niku zina. Halo. Dadi Mas Dian kok cobaane roh wong wedok sing awu umpama luwih ayu saka Mbak Laila tetep sampean kudu eling bahwa bojoku sing sah ning omah nggih Mbak Laila. Nak perlu mulih langsung tabrak. Ngerti tabrak maksudnya? Mboten. Piye nang jelasno iki? Ngertos kok cah nom cerdas kok ya mboten. Gendong uncalno ning kasur wis ngono. Cek ra paham? Alah-alah jere sapa cah saiki cerdas-cerdas iki mboten. Lho, niku saged ngurangi rasa napa nggih? Napa sing diduweni wong wedok ning kono sing gak nggo klamben mau ya diduweni karo bojomu. Halo. Makane Mbak Laila, wong wedok iku ya iso dadi fitnah ing donya, iso dadi perhiasan dunia. Sampeyan kudu dadi perhiasan dunia. Napa almarah as-solihah. Aja sampe wong wedok niku dadi fitnah ing donya. Saestu enek
wong niku mlebu neraka ya gara-gara wong wedok, enek wong dadi wali ya gara-gara wong wedok. Bapak-bapak rapate enek nggih. Jenengan pengen dados wali, sampean sabaro ngadepi cerewete wong wedok. Kathah criyose para wali niku rata-rata, nyuwun sewu, rata-rata niku dadi wali biasane bojone galak ra kaprah tapi sabar. Sing lanang sabar akhire dadi wali. Tak critani ya. Kalau gadah cerah dengan kitab Uku Dulijen itu ngeten ku enten tiang jaler niku konconan kali kalau kayak Pak Naha ngeten niki umpama ke umpama kalau niku dangu buatin panggil kali Pak Naha MC niki Pak Naha badai keng kulo tok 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 assalamualaikum sing jawab ning juru niku wong wedok sing gawalak cerewet waalaikumsalam sapa kowe ning arep kula naha badhe madosi Mas Kamal. Ora neng wonge golek kayu ning alas kono mbuh rampulah malah dipangan macan yo ben. Jembri wong-wong lanang kok golek kayu tok ora gablek dhuwit umpama ning ngono. Mas Naha yo debah-debah ya Allah, iki meng mak lampir apa. Wes, akhire tenan ngenteni. Enteni njaba kono. Tenan dinteni. Lah aku mulai. Dilalah aku mulai dadak iki umpama opo nggih. Kula iki mulai num golek apa to Mas Dian sampean iki? Nyengkal to piye? Go keris gak kowe? Ogak to. Lah iya golek apane? Jajan ndelok tangane di sampean kembange kaya kono. Lah tangane dideme. Wuluh. Sing moro sing wedok Pak langsung ngene. Bojone iki agresif. Sampean harus bisa menandingi, oke? Ampun. Wes. Akhirnya kula mulai malah numpak macan pak kayu kula ini tak tumpahno gegere macan tak tuntun macane macane gede Mas Naha bingung deh Mas Kamal kok iso naklukno macan iki piye ceritane tenang wes petuk Mas Naha mlebu omah cerita-cerita ditakoki sampean kok iso naklukno macan sak mono gedene jawaban kula pripun jawabane ngeten aku gak ngerti Mas Naha. Setiap aku golek kayu ning alas, macan iki mesti moro nunggoni aku mulai diterno balik neh. Iku bendino. Oh, ngono wis, gak apa-apa wis. Ngobrol-ngobrol. Gang setahun, halo. Gang setahun Mas Naha dolan meneh. Dolan meneh iku dodok-dodok omah sing jeng wis beda. Dok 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 dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih teng ajeng? Kula naha nggih, ngapunten Mas Kamal mboten enten teng griya, mbok menawi teng wana pados kajeng monggo dirantos teng Jawi kok mundhak alus. Akhire Mas Naha bingung, iki omahe tenan ta ora dijinggilan. Oh iya bener omah Mas Kamal. Wis tenan, menawa mak lampir sing biyen kae wis tobat. Tenan dinteni. Aku wis teko, aku mule ora nggawa macan, kayuku tak pikul dhewe. Wes petuk Mas Naha bingung. Mas Kamal, lah macan sing biyen kae nang ndi? Critane ngene Mas Naha. Aku biyen macan takluk karo aku krana aku sabar ngadepi bojoku sing cerewet. Akhirnya aku diangkat derajat karo Gusti Allah, macan nae takluk karo aku. Lah saiki macan ilang krana bojoku sing cerewet wis mati. Aku nikah neh oleh wong wedok sing kalem alus ngono. Dadi aku ora patek tirakat. Akhire karomahku sing iso naklono macan dijabut kalih Gusti Allah. Niki barokahe wong wedok cerewet. Tak bela Bu sampean ya. Kok nak bojone sampean nduk seneni, elingo critane Gus Kamal kowe pengin dadi wali ora ngono. Nak pengin dadi wali sabaro ngadepi wong wedok cerewet. Biasane wong wedok cerewet sing lanang keramat, wong wedok manut sing lanang keramut. Allahumma sholli Muhammad. Lah, aku mbok srungokno apa ora ngasi apa sampean. Allahumma sholli Muhammad. Nggih, paham Mbak Lela nggih? Nggih, intine sampean sing nrimo Mas Dian nggih ngoten. Istilahe napa nggih? Jenengan kedah mengedepankan napa kewajibane jenengan dados wong lanang nggih aja nuntut hak Mbak Lala nggih sami kewajiban wong wedok napa ampun nuntut hak sing pasti maca bismillah apa kuwi
maca bismillah wayah apa? Sampean umur piro to, Mas? 24 nggih. Heeh. Bismillah wayah apa? Wayah salat jare ngono. Ki tenan ora to asline to? Iki urung sepasare nggih. Akan nikah di kapan? Oh, akad nikah Rebo. Walah, berarti malam Kamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Ya wis tau disuguhi wedang karo Mbak Laila. Sampun, ping pira sedina? Ping 3, wedang kopi apa teh? Enak ta ora? Enak, alhamdulillah. Lah ngono kok muni bismillah ora paham. Nggih, ngene lho, Nak. Kulu amrin dibalin layut tau bi bismillahirrahmanirrahim fa waqta apa wae barang nak ora diawali dengan bismillah pi koyok kewan buntung alias ora ana barokai. Sampean apa wae nyekel tangane Mbak Laila dicekel neh ndang to bismillah nyekel pundake bismillah nyekel gak pupune kok wae niku muni bismillah sak teruse ben barokah. Biasane kadang-kadang anake kula njenengan sami niku angel tuturane, kadang-kadang awak dhewe niku nak gawe ora maca bismillah. Nak lali dilingo Mbak Lala ya. Apa? Bismillah. Masih rono-rono kula gak durungokno muni bismillah. Mas Jan wis bismillah durung. Aja banter-banter tapi ya. Kok marotwane krungu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, sampun. Niku cekap atur kawula sedaya malih kula mewakili Bapak kawula Mbayi Sohib nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun khususipun dumateng Bapak Sohibul Bait Mbak Laila mboten saged rawuh mugi-mugi nikahipun Mbak Laila kalih Mas Dian dipun paringi dados nikah ingkang barokah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'adibi sultani. Rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allah rabbana la tadi' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la 'ayban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la dayna illa qadaytah wa la maridan illa shafaytah wa la tiflan illa rabaytah wa asrata wa la hajatan min hawaidi dunya wal akhirati illa qadaytah wa yasirata. Allahumma yasir umuruna wa asrah sudurana wa nawwir qulubana wa ihtim bis solihati a'malana. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panjang kula ngaturaken matur sembah lan nyuwun pangapunten purwa madyawasana menawi wonten kirang langkung anggene bendheraken bahargyan kanthi sesanti jaya-jaya ijati rahayu kang sampeyan pinanggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.